Bos, mau itu bos. Aduh, aduh, ayo loh. Mbak Ayu, kenalan oleh halo, aja medita. Ayo. Jadi kenalan kita. Bos, ini api, Bos. Jupun lagi, jupun. Temenan. Iya, Man. Jupun. Apa ini api, Mbak? Mas, Alah. Ini kan ya? Cocok ya. Papi bos itu bos. Lapo kon. Mati gue. Oh ya apa iki? Apa piye iki? Kerja sopo iki? Ambune kok gak enak yo. Kadine sih. Mayat. Ten mriki kula ngliput setunggal cerita pembunuhan Lalu Setri kang sering diparingi jeneng Sumini. Kula ten mriki wonten Pak RT lan Pak Polisi ingkang badhe diwawancarai. Sugeng sonten Pak RT. Sugeng sonten. Niku wau injing pas kula mampah-mampah nemuake kerdus alit ing pinggir dalan. Lah pas kula buka isine niku lari wadon sing wis dimutilasi. Nggih, matur suwun Pak RT informasinya. Bos pundi carane Pak Polisi nangani kasus pejoe wedok? Nggih, kula langsung cek dateng TKP lan kalian rencang-rencangi Sumini. Ngoten. Nggih, matur suwun informasinya Pak Polisi. Nggih. Matur sembah nuwun kula sampun angsal langsung dateng studio. Bukannya ini Sumini. Assalamualaikum.
Sarjo. Pak, niku Sumini Sarjo. Hah, Sumini Sarjo. Pak, tolong. Kenapa ini? Weh, api-api, rek. Kapan mana yang udah pengen ini? Jam biru saya gini. Kok dengar ini ada turun ini, yo? Aduh. Hei, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bos, aku udah iki lho. Wah, cocok. Alhamdulillah, penis. Udah, tunggu. Mari. Thank you.
Assalamualaikum.